Bapak Ibu para kadang kinasih simbah simbalan adik-adik para romo suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel Romo Kris PR menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan, kesehatan, kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya pitadosing Gusti menika sansaya ngluwari awake dhewe saking bebandaning setan utawi panguasaning setan. Tentu antawisipun Allah lan setan menika tansah berperang wonten ing diri kula panjenengan. Ning sanes Allah sing berperang, awake dhewe sing berperang. Berperang kelawan maneka warni bab antarane timbalaning Allah karo panggodaning setan. Mugi-mugi iman kapitadosan tansah paring kekuatan kangge kula panjenengan nglampahi kanthi setya timbalaning Allah. Aja ngasik pisan-pisan awake dhewe ngetutake panggodaning setan. Menika sing paling dasar. Nanging wonten ing gesang padintenan, kadang kala awake dhewe ya kenal sing jenenge roh-roh. Menapa Bapak Ibu tasih ajrih menawi liwat papan-papan sing wingit utawi angker, liwat dalan-dalan sing peteng, apa meneh pinggir dalan ana kuburane, ana wite gedhe utawa watune sing gedhe, utawa krungu cerita-cerita yen dalan kono kae kadang kala ana sing ngetoki. Menapa wonten ingkang tasih ajrih? Percaya ora percaya dunia lain utawi donyaning roh menika kula kinten nggih wonten. Tentu roh-roh menika ya ana roh sing apik, ana roh sing Allah, ana roh sing ora ganggu, ana roh sing ganggu gawe utawi njrimpungi dalane awake dhewe. Kula nate ngalami pas wonten ing salah setunggal paroki badhe tindak dhateng gereja kapel, pit motor kula yo anyar, ning ujug-ujug pas dalan munggah iso macet dhewe, langsung mati mesine. Diselah bola-bali yo ora urip-urip, di starter bola-bali yo ora urip. Lajeng kula tuntun pindah nggon, raketung 5 meter terus tak enteni karo udut mbok menawa mesine panas. Bibar udut niku kula starter urip. Aneh ta nggih? Tentu menika percaya ora percaya nggih yen dinalar-nalar nggih mbok menawi wonten mesine sing rusak utawa sing ora bener. Ning sacara non logika, non logis, mbok menawa ya ana sing njrimpungi. Nek wonten roh-roh sing njrimpungi, sing nakal, nah menika roh Allah. Utawi nggih nek roh apik biasane cari perhatian, pengen memberikan pesan milo lajeng cari perhatian. Kadang kala wonten ugi tiang-tiang sing gampang kang slupan roh utawi kesurupan. Wonten ugi tiang sing saged ningali roh-roh halus. Maneka warni babakan-babakan menika asung pitedah dumateng kula panjenengan kados pundi sak jatosipun awake dhewe jejering janma manungsa sing asale ya saka badan lan roh menika tansah kumantil-kantil ing Gusti Allah. Yen umpamane kaya layangan, Allah sing ngulukke layangan, awake dhewe layangan, nah iman menika benangi.
kados pundi benang iman menika tansah kuat, tansah wulet, kena angin ora bakal pedhot, kena pangwit ora bakal putus, lan sak panunggalane tetep kenceng kuat. Yen awake dhewe duweni iman kapitadosan sing kenceng kuat dumateng Gusti, mila ya awake dhewe tetep manunggal kalian Gusti. Mengko nek wancine Allah ngedunke layangane, layangane iso dadi kagungane Allah meneh digawa bali. Ning nek pas ditarik malah pedot, ya wis layangane ilang. Wawasan Injil dinten menika paring pitedah dumateng kula panjenengan. Bilih Gusti Yesus kagungan kuwasa ngusir roh-roh awon. Gusti mboten ngersakake tiang-tiang kagungan dalem Allah menika dikuasani roh-roh awon menapa malih setan. Nah, kados pundi Gusti Yesus anggenipun ngluwari tiang ingkang kang slupan roh awon? Monggo kita pirengaken sabdo dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Gonjo ing asma dalem Yang Rama, saha Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk. Gusti Yesus, sabdo dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karso ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabdo dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabdo dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Wawasan Injil kapethik saking Injil Lukas bab 1 ayat 31 ngantos dumugi 37. Nalika samono Gusti Yesus tindak menyang Kafarnaum ing Galilea, lan ing dina Sabat mulang wong-wong. Kabeh padha cingak ngrungu piwulang dalem, awit piwulange penuh kawibawan. Ing sinagoga kono ana wong kepanjingan roh ala. Wong mau nguwuh sora, "Sri Yesus saking Nasaret, kula kalian panjenengan menika sangkutan menapa? Menapa rawuh panjenengan menika badhe nyirnakaken kula? Kula mangertos panjenengan menika sinten? Injih menika Sang Suci tumraping Allah." Gusti Yesus paring wangsulan, "Meneng lan minggato saka ing wong iki." Roh Allah nuli banting wong mau ana ing tengah-tengahing wong-wong, banjur lunga tanpa natoni apa-apa. Kabeh padha gumun lan padha rerasanan, "Hebat sabdo iki, panjenengane bisa dawuh kanthi prabawa lan panguwasa marang roh ala supaya sumingkir." Lan suwuring asma dalem sumebar ing kutha-kutha laladan kono. Makaten sabdo dalem Gusti. Suawi sami munjuk. Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem. Sabdo dalem dados obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah grembaka kangge gayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Gusti Yesus ingkang kanthi kawibawan lan panguwasa saged ngluwari tiyang saking bebandaning roh ala lajeng terkenal viral. Menika ing jaman rumiyin saged kula panjenengan pahami. Awit nggih rikala kula cilik, menika nggih kerep banget ana wong sing kesurupan utawi ujug-ujug kok lara utawa nampa kacilakan lan sak panunggalane sing gampang banget terus digathuk-gathuke karo panguasaning roh ala. Golek suket neng papan sing wingi sing angker utawa entuk kambil sing gogrok ana ing kalen lan macem-macem sanese sing lajeng digathuk-gathuke karo kang slupan roh ala.
Mila jaman rumiyin dukun utawi paranormal utawi tabib lan sak panunggalane sing gadai kemampuan tertentu kangge ngusir roh awon dadi terkenal merajik kathah lan biasane anggone terkenal yo lumantar gethok tular. Mila Gusti Yesus lajeng kawentar rikala gadai kemampuan ngusir roh awon menika. Lan saking ingkang dipunaturaken roh Allah kala wau kula panjenengan mangertos bilih Gusti menika sang suci tumraping Allah. Mila yen awake dhewe pengin duweni kemampuan kekuatan ngusir roh awon nggih kanthi cara mbangun kasucian ana ing uripe awake dhewe, kasucian badan lan roh kula panjenengan. Pinujiyo Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun, salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika, kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Yang Rama, Sang Putra, Tuwin Yang Roh Suci. Amin.